Lajeng monggo ingkang badhe nyobi. Ayo Kak, monggo. Ayo mangajeng monggo. Saged priyantun 3 saged. Kakung, sing lanang-lanang kok meneng ae. Ayo Mas, gentenan. Mriki setunggal-setunggal. Ya, gentenan. 3, nah, Winarsih bener apa? Nek iso karo dukune dusunipun disinau. Wah. Nggih. Ya, piye? Sutresno. Dres. Dicokro. Sutres. No, iki mati iki pasangan no. Sutresno. Niki nggih salah. Ya Sutresna apa Sutresno? Sutresno ngene. Menuse ngene iki sutra. Ya. Sutra nganggo wulu, sutri. Iki es kene sutres, iki taling tarung. Iki pasangan no. Nah, iki sing bener. Nah, ngoten. Nggih sinau. Nah, sinau mboten napa-napa. Sulistianingsih. Sulistya ya ana. Sulistianingsih. Ning sing nganggo aksara sane iku iki ning ge kudu nganggo sa iku lak kudu diselendangi. Sane lak selendangi. Iya, iki ya sa iku. Lah, iki nggih. Sip. Monggo sami anu. Monggo, nggih. Ki ya nek ora ana kene ora ana. Aksara re kan durung ndi. Aksara re kan durung kok. Nek ki ora ana nganggo kang. Nggih. Nek apa kae? Nun sewu. Menawa kang anu. Nah, sekedap bibar niki tak terang aksara rekan. Aksara rekan aksara sing direka-reka. Usumipun saking aksara upaminipun menika khatib arep khotbah. Khatib iku kone diwenehi cucuk 3.3 dhuwure iku dadi kha. Khatib ko dititik 3 iku dadi kah. Jenengan ngangge kah apa ngangge ki ora ana ya nganggo kae ora apa nggih. Niku dene wonten niku wis dibakukan ndak mono nganti niki men. Zakat fitrah jate dititik 3. Jate nuwun sewu niki kula nyuwun tulung dhateng panjenengan. Kula niku aplikasi aksara Jawa kok ilang. Ingkang saged masangaken sinten nggih? Sapa sing saged masangaken? Panjenengan mawune ana nang ilang. Mengke jenengan dugi njalem takon aku sing mangsuli ora iso. Mangke sare sekarang kok sare gede soalnya sing niku. Iya, nggih. Nggih, mangke saged dibenak nggih.
damel niki. Napa? Bisa mati. Boten elek, Mbah, iki, Mbah. Terus apa iki? Bisa? Bisa kalah RT RW. Monggo, Mas. RW piye dosan? RW. RW ngeten. Niki lho. Saya iku lupa apa iki? R niki lho wonten fotone. Iki lupa apa, Pak? RT R. Iku lupa anu ah. Niki angka, niki angka. Angkane jenengan nurun semriki. RT 1 RW. RT R RT RT T1 RW 2. Halaman kira iki. Halaman 3 dosa 8. Itu kelanjutan setunggal. Nggih, Halaman pinten mau? Nomor 92 tapi lho. Pinten? Halaman piro? Hah? Seri. Mau ujar Pak Ngadiman tuh. Nulis Tigang dosa Pak 8. Ngadiman. Bon nomor piro ngono mangke. Iki apa iki? R R Iki RW umum ya? E R. Iki kalimat apa? Tulisan ora Jawa iki. Nggih, aksara Jawa. Nggih, kula nggih bingung kenapa RT kok ditulisnya ngeten R. Ya. Nggih, tipe anu sapa? Ora ngene. Oh jenengan. Sementara ini masalah nih, kula riyen kula bereske Mas terus nganu tembe. Ya aku tahu karo sapa. Saka kulon. Aneh ta? Ditakoni kon di malah saka kulon. Desane di malah saka kulon. Ayo. Saka kulon. Ini pabrik ini. Mangga 50?
Kecamatan ngarepe ana anu. Niku pakai murdo. Waduk. Kecamatan sing nganggo murdone apa, Pak? Murdone niki Mane? Pak. Kane. Nggih, K. Kan wonten K. Kecamatan. Sumbenan. Saat apa sih iki nempel? Pasangan nempel. Iki kudune nempel. Apa ke ning isore iki? Untuk nempel. Enggak ya, Su. Kowe sing orang kok nganggo pasang aksi. Suara karo iku. Mus kok iki aja nek iso. Iya. Jenengan nulis kecamatan. Boten dusun Sarejo. Jadi nek dusune biasa cuma jenenge niku sing niku. Dusun niku dulu. DU. Nek boten nganggo H. Boten nganggo. Berarti desa dene yo kecil. Kecil. Nama niku, nama apa? Nama sari desanya. Nek kecamatan kok kane desa. Kabupaten kok kane desa. Kan nulis dusun niku nek berdasarkan bahasa Indonesia. Desa yo dene gede. Kabupaten kane desa. Wah, kok kula mau kleru, kula metu ya mau. Niku kok dibendake soalnya biasa wae. Ndi Mas jenengan? Yo, ngile Rizki ini kita apa ngandhapi Rizki. Ikan Cipadu terus dusun ketutupan. Dusun Sarejo. RT 3 RW 1. Semasane kok kan benake kan kleru, boten nganggo somur tapi iso biasa. Karena
nggih pun masuknya Sarejone wis itu. Lagi Kabupaten Kudus kok kan. Nggih, cok. Sampun. Bener. Ya enggak. Kalian tuh wonten sih. Nggih. Ya kan nek bahasa Indonesia itu diri besar. Coba mengket nggih. Dusun dene harus besar. Nama desa, tempat itu. Langsung mobil ya. Ini kalau orang-orang asal mobil dusun. Mau kecamatan Mboten harus. Ah iya iki bilang riban pakai. Tangkap tenan napa-napa. Awas. kecamatan dari kata dasar camat jadi nulis kecamatan Kabupaten. harusnya ya kecamatan Kecamatan loh, kecamatan. kan dari kata dasar camat nulisnya double bukan kecamatan Ngoten, mboten kecamatan biasa. misalnya apa nulis kayak kan bukan kayak nulis Heeh, camat tambah anjir sih nggih. kayak apa nulis kacang lanjaran orang kok kacang lanjaran tapi kacang lanjaran dari kata dasarnya lanjar dan nek mboten ngoten desa diwasa kacang lanjaran Iya ya. Pak masih mumet aku ya. Ini kok betul pun jadi. Ini nama instansi. nek menawi saking tembung iki camat Ini gue anak anu. nek anu ya Jami utawi utawi pakai kangge baca bahasa. Ini nama Nama. tulisannya kecamatan. Anu sesuai dengan karena nama lembaga sesuai dengan Oh, berarti pripun, Mbak? Bisa nggih? kecamatan biasa bisa enggak dusun nek tadi di pelase itunya kecamatan kan pakai mur Jawa Bang. Jawa desa. Saya desa jenengan pripun, Mbak? dulu Desa biasa. tapi gak ono soni dong kok cepet ora ono Oh, lah iya. kan Kok dia kan gak ono terus soni Kan kalau mau dia mau Sukran. oh ya ngemut tuh cuma Sukran aku itu tak ganti taruh, ganti biasa. bulan itu mau mak Coba rata kali. kabupaten itu kan sama seharusnya yo sesuai bahasa Indonesia loh ya ini Nggih. Kayak kayak ngono kontrak. nama daerah nama anak paling anak daerah nama iya kan murni gurune sing ngomong lah tapi kudu sistem juri ono kanonan sing patokan pasti aku koyo isih percaya nek desa keyakinanku jadi aku gak takut Iya bener berarti menurut agamil kapitayan masing-masing. Ah, jadi bingung banget gimana? Desa. iya kan desa dusun itu kan sama kecamatan kabupaten nama Buratna. tempat Bu Ratna. Bu nun saya udah tanggal desa niku Nggih. mau kan murda sana nggih. Niku kalau dados sop biasa kenapa? boleh pakai sop biasa wae mas nek pulau lu ya Oh, ngaten. Saya nek boleh napa boleh tapi nek pulau lebih baik pakai sop biasa lah mboten napa-napa kecuali nek misalkan nek cara ibaratnya kan cara memang tingkat desa menurut apa cara dari segi pemerintahan kan memang boleh nama instansi pemerintah kan boleh
Somordo mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Misale so biasa gitu. Nggih. Nek ana iku odrek-odrekan. Kalau wonten lomba ngoten niku lho. Nggih. Sesama Nama tempat kan. Nggih. Menawi Maksudnya kan nama tempat, miturut nggih. ejaan Sriwedari kan menika kan ngangginakake aksara apa? Aksara murdu kan memang untuk nama instansi pemerintah. Desa itu dikatakan itu salah satu instansi pemerintah apa tidak? Katakanlah gitu. Misalkan iya berarti kan Paling bawah. pakai somurdo bisa. Tergantung konteksnya. Orang nganggo isep, Dalam mboten nganggo nama desa. diikuti nama desa loh paling nggih. bawah. Diikuti nama desa. Nggih, diikuti nama desa. Kalau enggak diikuti memang biasa. Oh nggih. Berarti nek ayo murdo. Murdo aja. Nggih, siap. Nggih. Terus pundi? Oh nggih. Memang ya. Nah, menika nggih, menika kan wonten garisipun. Lajeng langkung sae menika nyeratipun memang ingkang leres misalkan nggih se berarti ngeten. Se Sekar. Kan nggih. Sekar Desa Panjunan. Sekar Desa Panjunan. Nggih. Ini langsung. Ayo. Kecamatan Niki mboten. Pati. Menawi wonten pati pone kan wonten murda. Langkung rumiyin ingkang suku kata ngajeng. Nggih. Menika kangge pasangan po murda tone to biasa. Nggih. Logo. Nggih. Telaga. Leres. Nggih. Menawi taune ora aksara murda Minggune nah ya tetep. Iya, terus done lagi pasangan. pasangan fa menika wonten samping. Nggih. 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 RT aku tak ono di mau kok malah lali. RT kenapa kok? Nggih. Ono sejarah. Pa. Nggih, Pak Pras, gitu nggih. Terus pasangan fa menika berarti kembali ke pasangan po. Menika ngeten. Fa. Ri. Haris. Kurniawan berarti pakai aksara murda. Ngeten. Suku. Kur teng mriki. Ni A Kumat. Misali. Ini Pak. Niki. Nah, nomo Suyono. Niki. Suryono. Ejaane Suryana nggih. Lajeng Niki. desa berarti menika mboten ya, Pak? Betul. Kan ngangge taling. Orang Niki aksara do ditaling, betul niki mboten usah ngangge suku. Nek satu kata, satu huruf disandangi kalih mangga yang bingung, Pak. Niki ngangge in apa ngangge u? Nggih, desa Semirejo. Menawi re kalau wau ngginakake napa, Pak? Ngangge po cerek. Semirejo. surat terpojok ngaten. Nggih. Aksara ra menika mboten saged dipepet ananging ngginakaken aksara po cerek. Kan wonten po cerek kalian Re kalih le. po sama nggih. Re sama le. Re sama le. Surat diserta. Sing boten dipepet, sing boten dipepet. Sing dipepet maksudnya. Yes. Iki salah. Ampun salah rumiyin apa? Kok nganggo iki objek aku nurun. RT. RT. Iki Menika waosipun RT. layar. Supados R mateni R menika
menika kedah dipun paringi sandangan Layar. Kurang layar. RT leres. RT pinten, Pak? D4. 4. 4 menika wonten aksara angka, Pak. Aksara angka 4 menika ngeten. Nggih. Kok nulisnya niku? R G Nulisnya RT RW kok 2. ngoten? Kok ngoten punapa? Dan iki. Nggih mboten napa-napa. R Iki E. O E R E tambah R. R. Oh. Oh, no iki. Nggih. Nek T Ana berarti ya lo. R RW nggih. Anak niku. lanang maksudnya. Oh, anak lanang berarti nggih. Anak lanang berarti ngeten, Pak. Oh, berarti. Anak lanang ngeten nggih. Berarti yang go ho biasa, Pak. Berarti sesuai ejaan, Pak. Aksara O berarti ho, nggih ha? Ya itu karepku iki mau jan. Nggih. Iki no berarti nyerat aksara no. Nggih ha? Lajak iki aksara ko. Iya no. No, terus lajeng aksara ko. Nah, menika kan pangkon mboten saged wonten tengah nggih, Pak. Nah, menika ngangge pasangan lo. Anak la. Lajeng nah. Mateni ngangge ya. Cecak. Anak lanang. betul. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Alon-alon. Apa sih takon? RT iki mau wis ketemu kuwi. Asrori menapa? Asrori. Jadi menika mboten dicokro, Pak. Nanging Sampun cekap. Wah kok asik temenan kok nganti rasa-rasa wah alhamdulillah saya itu. Taksih wonten pandangan bab nyerat dipun sinau menawi mboten mangertos benjing pepanggihan wonten ing minggu ngajeng lah basa tuwin sastra saged dipun pundhutaken preksa mboten napa-napa nggih pokoke basa sastra kalian aksara Jawa menyatu terus panjenengan mangke kersanipun damang paham mligi sedaya saged ning mula ngriki kanggem Pak Guru Bu Guru eman wis sinau permadani ning ora ngerti paugeran Sriwedari kula gadah bukunipun paugeran Sriwedari nek ora cetha tak kok Mbah Nuh nggih mungkin awet menika wekdalipun sampun telas kangge basa ning sok tak terangno mboten napa-napa monggo Pak Dalang nek arep golek pakem wayang tulisane aksara Jawa kabeh kula gadah pakem wayang jejer iki sapa critane piye jejer loro kula gadah kula koleksi wacanipun aksara-aksara Jawi nggih penenggang betahaken sesambetan utawi badhe mundhut priksa menapa kemawon kalian gegayuhan kalih basa aksara Jawi saged sesambetan kalian kula mekaten nggih gandeng wekdalipun sampun cekap nika sampun tabuh pinten dipun rampungi nggih. Kula aturaken agunging panuwun dumateng Rama Dwija ingkang sampun paring seserepan dumateng para kadang siswa sedaya. Lajeng nyuwun kawigatosan ingkang kangge jadwal dinten Minggu tanggal 18 Minjing rehning pawiyatan ing dinten menika sampun paripurna. Sumangga dumateng dumateng kadang Dwija ingkang sampun kapiji kangge atur palupuran saha mungkasi pawiyatan ing dinten menika kula sumanggaaken. Rama Dwija kepareng matur bilih para kadang siswa sampun
rampung anggenipun nampi seserepan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak saha ibu, saderengipun pawiyatan ing sonten punika dipun pungkasi kepareng kula badhe pitepangan rumiyin kalih panjenengan sami. Nggih, kula nyuwun palilahipun nggih. Tepangaken nama kula Sutresna. Griya kula wonten Desa Poh Gading, Kecamatan Gembong. Menawi para kadang tindakan wonten wilayah Gembong khususipun ing Desa Poh Gading teng wisata Poncodan utawi Waduk Sloromo menika saged kula aturi pinarak wonten ing rompok kula. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Para kadang kula aturi jumeneng. Para kadang semangga manunggu puja wonten ngarsa dalem Gusti Ingkang Maha Nasa kanthi njumbuhaken kapidodosan sowang-sowang. Manunggu puja kawiwitan. Manunggu puja purna. Sugeng kondur.